Baik Mas Ben Jemenang. Kayak apa? Yuk, seperti. Baru Mbak Sulisema. Cek cok, pilih dalu Pak. Enggak ngomong iki mikir dicekel ben lebu ya. Dereng dicek wae Pak. Nah, aja kesusu ngomong lek rong lebu suarane. Wilu dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, wilu dalu nggih. Kabare saya pangkat sehat pun boten jebeber kok. Sehat. Lah napa kon jebeber? Aku wedi lho lek jenengan kumpul kamar lek pucet dadi pucet kabeh putih bluduk ngono. Menika kula kenging challenge Pak, challenge. Ngono. Nggih, challenge kungkum selama sehari. Waduh, ya kuat. Sehari tenang, enggak. Ngomong sak jam. Sak jam wis jebeber lho yo. Bojoku goleki bingung ya. Bingung putih kabeh. Tapi sik utuh ta? Utuh. Pikirku dititili wae. Nggih, wis dalu Mbak Imas teori ini. Sing dalu. Baru tiap malam tetap pentas ning semangat tetap. Oh, tentu. Anti kendor, anti loyo. Ojo nganti kendor. Lek kendor malah ora karu-karuan. Lek kendor minum galian sisat ya yo. Iya. Iki ana pundutan sangka anak-anak sing saka Pakis Rejo tangan tulung aku. Iso kok anggota Linmas nyusul ana wong 8 wit sore mau WA karo aku, Pak. Mengki anu lho, Mbah. Menali kula adu-adu king Rejo tangan dugi mriki king Pakis Rejo ngantos dumugi ing desa Premanan. Slemanan Udanawu. Kula nyuwun panjenengan turuti mung gubuk asmara mawon. Lek ora dituruti niki anggota Linmas, sone tak perintah ki kono ndak gelem. Nggih. Coba. Jane nggih ado sing saking Cilacap lho, Pak. Niki nggih kanggo sing kagem sing saking Cilacap. Nggih. Ya. Kaya apa? Gubuk asmara tanpa bawa. Kaya apa? Langsung dadi Mas ya.
Digarap Samboyo Mas. Nggih, sembah nuwun tembangipun